enom kok Mas, Mas. Dasare isih enom. Dandan-dandan ning omah. Dandan ning omah ning panggung dandan dar maksane koyo. Iki tapi nek dandan yo lumrah. Nek dandan? Iki yo tukang nyervis kendang. Heeh Mas. Ning omah kono. Ning omah dandan ki ning omah dar maksane koyo. Kebalik aja. Yo. Aja semelang. Dandane ning omah. Ning kene dar ya maksane kaya. Goleke pukul 5 kilonan opo piye nek no marem sisan. Piye kok prengas-prengas. Aja guyu, Mat. Sing ketokmu putih tok. Ya, aja. Aja semelang mong bagus. Saking Mogati, Mas Agus Santoso. Keluarga Blimbing mungkin. Lontar Mas Sateng, Pak dari Karang Taruna CM. Ditipun juga atensinya. Kelingan manis rasane. Kelingan ramah kembuyune tresno lan kasih sayange karepatiku kelakon dadi bojone sayange wis duwe bojo
Yang pengen berjoget dipersilakan. Ekolane rum. Sampai bawah. Seneng sedih. Ekolane. Bareng-bareng. Asoy. Dilakoni. Ekolane yo. Manis rasane raden lotilas tak enteni randane. Sayangnya sapi bidu Isan. nanging aku wis kadung tresno. Rasane ngati yen aku ra kelakon melu duweni. Jambu alas. Jambu alas. Permintaan dari tuan rumah diaturkan. Iya, Mas. Uki King Panwu.